Halo Lur, alhamdulillah wis mateng. Yo. Yo. No. Seperti inilah kondisi setelah matang. Dan iki telur, iki ndok. Kimi. Tuh sos. Saatnya kita makan. Kayak piye rasane? Yo jajal lo, yo gak ndelok video iki bareng. Jajal lo. Tuku dhewe, masak dhewe. Nek mbok kon masakne mungkin aku sik gelem, tapi bayar yo. Aduh soalnya. Mantap lur. Ini ki derita anak kosan. Yang bilang saya ngomong lah cah kosan iku mie iku di akhir bulan, itu adalah mitos, karena sebenarnya mie kui tiap bulan mau bahwi awal bulan akhir bulan tetep mie, mergo mie kui sahabat terbaik. Pokoknya ngono. Iki terus iki ya makan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Makan lur ya. Enak rasanya kui enak lah rasanya. Mantap. Lanjut yo. Lah pengen tuku dhewe, masak dhewe. Yoi. Ini minumnya jus. Jus apa nih gue? Ngombene jus alpukat. Mantep, kayak sultan. Padahal iki alpukat bosok. Ngombe sik lur. Jus alpukat. Lak pengen nggawe dhewe utawa tuku dhewe, aja njaluk wong tuwa. Gak iso kuwi, gak usah njaluk wong tuwa. Wong tuwa iki wis ngeboti, awakmu iki wis dadi beban. Sik njaluk iku lah, njaluk kuwi lah. Dhewe kowe iki mangan ae kuwi wis bersyukur. Kane ada wong tuwa iki sing apik. Kan ada 5.000 enggak? Ini duit sini tuh. Sebelum itu soal. Itu pakai belum. Rokok kamu sebatang. Lur, kami ndoke. Yo. Aja pengen. Pisan kas yo. Berikutnya lur. Yoi.
Mantap. Lur, mungkin cukup sama ae video kali ini. Disupport terus, dijolali, di komen, di subscribe, di like terus. Pokoknya support terus biar aku sering gawe video, gak bosen lah, opo lah. Istilahnya memacu semangat. Jolali di komen, maksudnya komen yang membangun. Kalau ada apa diomongin, ngomong. Pengen opo ngomong, teko-teko ngomong, insya Allah tak jawab. Baik itu di komentar langsung atau mungkin di video berikutnya. Oke, nantikan video saya berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rantau. Mantap.